Oke. Cuma bodinya masih kalah sama yang itu. Heeh. Bedone ning karo kae apane menurut edukasi panjenengan? Di model bodi badan, itu modelnya panjang, lek iki modelnya rada ndeduk ngono lho, Mas. Rada enek gedine. Iya, Oh. lek dawa. Bodine dawa kae. Iya. Tapi Oh. kalau dari ekor sama. Padha jedore. Padha jedore. Iki regane apa ya padha ngene iki? Regane ndak padha, Mas. Ora padha. Nah, iki 10.000 dengan model kepala kayak gini loh. Nah, tahan dulu, tahan dulu. Ini modelnya. Dominan warna jerabang, 12 juta. Kring di nomor? 081 216 6. Kalau yang ini harganya berapa? Iki harganya 10 ya, Mas. 10 juta. 10 juta. Dari mana iki penake? Iki sing tak dol telu ya, Mas ya. Telu. Telu lek menawa regane karo barange bocah-bocah demen cocok. Heeh. Dan langsung diparani. Mas ya. Iki. Lek demen cocok kaya mangga didol. Ih, ada dagangan cemple. Oke. Ada cemple sekitar usia mbuh ku tekoni. Ih, ketok iki wis gedhe kayaknya. Iki usiane 3 Hasil bulan. breeding Mas Chandra. Oh, iki 3 bulan ya? 3 bulan, Mas. Iki lanang wedok apa wedok kabeh iki? Wedok kabeh. Wedok kabeh. Wah, jerabang iki. Kita fokuskan di sini, geng. Lah, iki payu rong ngadong kok pameran. Iki sik urung tak buka rego karena di konten iki mang ya tak buka rego. Lah, tapi kan urung payu ngono lho. Urung. Engko kaya kuwi pameran. Ya, urung payu. Ah, Iki usia bapaknya berapa? Usia 3 bulan 10 hari kalau tidak salah. Masih dot apa mandiri? Sudah mandiri, Mas, iki. Sudah mandiri. Betina ya? Betina, Sehat normal? sehat normal. Menurut No jenengan virus, ada yang cacat dah ini? Tidak ada. Puting juga dua. Kita Tanya bapak e iki ndi, bapak e ya, Pak ireng iki. demokno kupinge. Kupinge iki, Mas. Matno dagune. Kene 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 kene. Adalah. Kepala, telinga terlihat dari bentuk samping. Kita ke belakang dari ekor sudah berdiri tegak. Dan kambing ini usianya 3,5 bulan. Ya. Intinya sudah mulai melalui fase-fase angel diopeni. Iki karek fase penak diopeni. Garek fase penak. Anak endi iki? Jantane hitam ini. Kribo ini. Ya, anaknya kribu. Anak kribo yang ada di konten sebelumnya sing fokus tentang jantan ini harganya 30 juta. Terus iki piro regane? Iki buka harga pas, Mas ya. Nah, harga Untuk pas era ya. sekarang kambing jerabang tak buka harga 12, Mas, iki. 12 juta. Ya. Jerabang wedok ya Ya, Mas. di usia 3,5 bulan. Kok bisa 12 karena badannya panjang, Heeh. kepala bagus, ekore kuwi roh dhewe. Bodine dawa ya toh. Cara wong ngono lencik kaya Luna Maya kae dhuwur. Bur Buntute ya ora neklek. kayak kerandai Suwenter. bulu lebat. Randai kribo ini. Betul, Mas. Ini peranakan dhewe ya. Peranakan sendiri, Mas, ini. Manak ning kene. Ya. Dominan warna jerabang 12 juta. Kring di nomor 081 216 696 220. Aku pengen delok pendile tak sepaduan ini. Pendile loro, Ben ra Mas. kena pelanggaran. Pendile asli dua. Oke, pendile sawangan dhewe. Dua ya. Ya. Lek nang kene pendile telu dua. Harus dua ya. Harus dua. Normal. Harus dua. Wah, ki lho, Mas, aku demen buntute dadak ngono Pas gedine sak lho. ngono gedine kayak ngipas ngipas ya lho. Kaya ngono. Dawa lho awake. Awake body long, buntut yo ngadeg, kuping penak, peranakan sendiri. Yang satunya, Ini saudaranya. iki abangnya rada enom ya. Ya, abangnya rada enom iki. Abangnya rada enom. Iki. Lek ndase luwih ekstrim. Luwih ekstrim ndase. Ya. Oke. Cuma bodine masih kalah sama yang itu. Heeh. Bedone ning karo kae apane menurut edukasi panjenengan? Di model bodi badan, itu modelnya panjang, Heeh. lek iki modelnya rada ndeduk ngono lho, Mas. Rada enek gedine. Ya, Oh. lek dawa. Bodine dawa kae. Ya. Tapi Oh. kalau dari ekor sama. Padha jedore. Padha jedore. Iki regane apa ya padha ngene iki? Regane ndak padha, Mas. Ora padha. Nah, iki 10.000 dengan model kepala kayak gini loh. Nah, tahan dulu, tahan dulu. Ini modelnya. Bentuk kepala sama mata sudah membentuk. Wah, nyuwun iki geng iki. Kupinge ya nyeni. Ya, iki gen dimatne pembeli nih. Mathuke. Dua anggute. Bedone karo sing kae mek bodine dawa sing kae, mergo kae dijejer, geng. Dadi ngene iki lho. Nyawang wedhus apik eleke ngene iki, geng, dijejer. Jadi lek diponis wedhus ki mek dhewe berat. Berat, Mas. Oh, gimana lek sing metu iki tok ngono bodine ya dawa. Ya. Lah, karena ketutup karo sing modelan nyepur ngono kae iki malah ketara ndek. Ya, Mas. Bener, Mas. Lah, ta? Kayak model awake kan nyepur tuh. Wah, nyepur. Lho, iki lho, geng, kan ketara iki. Tapi lek kengke gak didukne lho, iki omong dawa ya iso, karena iki gak enek perbandingannya. Perbandingannya tidak ada. Di Mas Chandra langsung dibandingne, dijelasne, dan juga rentang harganya tentunya beda. Beda, Mas. Tak kaceki, Mas, regane. Kacek 2 juta ya. Iki wis gak nyusu, Wis gak nyusu. Ya toh. Tinggi breeding wis jos jis, nggih breeding drabang. Ya wis oke. Mari yo punya syarat, Mas, kepalane ya apik lho. Kepalane apik, kupinge ya wis memer. Yo kayak iki duwe keranda hulu kandel lho, Mas. Anake kribo pisan. Iki jangan model bulu era sekarang lho, Mas. Wah, Saiki breeding lek ra induke bulu lebat yo ndak Beh. jos lho, Mas. Gunjing. Gunting, Mas. Lanange tok ya abot ya. Engko donge gedhi bulune kaya induke. Mana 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 mana. Heeh. Bisa. Wong didukung lanang wedok rong karuan ya. Ya. Oke. Kalau dua-duanya itu ada potensi bulu lebat kan lebih apa toh? Luwih mantep mudah loh, nah Mas. Harapane. Harapannya lebih banyak gitu loh. 10 juta untuk yang ini dan 12 juta untuk yang 12. ini. Syukur bagi lek mau tuku loro pisan, tentunya ada pembeda harga. Kita lanjut berikutnya. Berikutnya. Ayo. Wah, enek, Mas, abang Enek. kita. Iki dilebokne Jerene ya. Ah, jerene emang telu dagangane. Telu kok. Sing abang-abang telu menawa didol dadi duit, Mas. Nah, Lek sing liyane tak delikne sing elek-elek. Sambil nglebokne, Mas Chandra, iki nomor HP wis. Untuk alamat lengkapnya di sini. Alamatnya di sini desanya Sambirobyong, Mas, ini. Sambirobyong. Dekatnya Ngujang 2. Sama Ngujang 2 paling sekitar 5 menit nyampe. Ah. Lurus, belok kiri, Kiri terus ada hampir habis. perempatan, perempatan balai desa belok kanan barat jalan. Barat jalan. Wah, kalau ngene lho, Mas. Tekok Mas Chandra kawin wis teko kene kabeh. Iki lek abang terus rego sak kan rego normal. Jan murah. Apalagi di era saiki ya, Iya, Mas. Brabang rame nih kaya ngene Rame iki. kok gek model boyok ngene iki yo golek angel lho, Mas. Kayak kuwi mesti gampang manaan lho. Gampang manaan. Kuwi cara ning jero weteng nu tulisane mbateni. Anake iki Iki Ngene lho, diopeni 3 tahun esuk anake ra didol dadi akeh lho, Mas. 3 tahun ra anak ping 6. Lah iya. Kan dadi akeh pisan. Lah iya, pone ra didol bae yo. Kita keluarkan lagi. Yang tadi ada dua jerabang hasil perangkat sendiri wedok-wedok usia 3,5 bulan, harga 10 juta dan 12 juta. Kita keluarkan lagi jerabang nah, iki lho, ana iki pusate jerabang. Wah, iki kupingnya memer-men iki ketok iki. Buntut dia enak kene sing neklek iki. Kene buntut nyeklik guwak, Mas. Kene yo nyeles buntut barang ya iki. Iya, Mas. Dong lek buntute nyeklik wedhuse ndang diguwak. Ah, lah. Lah lah buntute. Ya, iki seperti yang kita singgung kemarin, emang ding ora kok kemarin. Ndas, Coba, Mas. butung, buntut mesti enek irenge. Iki lho jerabang yo enek. Pucuke iki panggane irenge. Khas memangnya. Puting dua, Usia berapa? 3 bulan. 3 sasi. 3 sasi, Mas, iki. 3 sasi. Anak endi iki? Iya, Mas. Anak endi? Bapak endi? Ile ini adiknya ini. Loh, Adik keempat ini, adiknya ini. Adike malahan. Adike. Dudu anake ya? Itu, Mas. Adike kribo. Iya, dari induknya adiknya ketemu nih. Oh, arep bapak botor ah? Beda. Beda pejantan. Ah, lek iki bapaknya punya temen Mas Alpin tuh. Oh, iki anak bara. Ya, ini anak bara ini. Oh, iki anak bara perkasa. Ya. Kalau Mas buntute, Lek wedoke sak induk karo iki. Ya, Pejantannya beda. Beda. Berarti tunggal adah CJ bapak. Betul, Mas. Betul sekali. Tunggal adah CJ bapak. Kalau yang ini anak iki berarti anak darah biru iki. Iya. Wah, bapak iki ya raja jawara geng iki. Ya, kami Jerabang. sebut Jerabang bapak iki. Riwul-riwul. Riwul. Iki. Ini anak bara perkasa. Kalau yang ini harganya berapa? Iki harganya 10 ya, Mas. 10 juta. 10 juta tok iki. Anak darah biru, Ya. Anak sang jawara, harga 10 juta, betina, Betina usia 3 bulan. 3 bulan. Cek dot ora iki? Ndak ngedot, Mas. Wis combor. Wis combor seneng di sini. Apa lek samene iki comborane? Amburane aku gawe ampas tahu karo kangkung kering, Mas. Tok. Karo dikeki sego titik ngono. Sego. Ya. Nasi sedikit satu gegem. Sego iki nggih wonge apa wedhuse? Terus kita tekoni tenanan malah ngejak guyon ya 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 ini. Sajane segone wong emang turah dipakane wedhus. Asli apa ora, engko gek Asli. Adu dinut lho iki. Nek ora turah ya ora dipakan. Menjadi public figure aja syukur omong lho iki. Wis syukur mlecek iki engko. Tenan apa ora kuwi? Tenan, Mas, lek turah dipakane, lek ora turah ndak. Campurne ampas ngono. Ya, campur ampas. Lah, jarene mitosnya kembung. Kembung itu bagi yang satu kebanyakan, kedua ini belum ada hijauan yang dimasukkan. Oh. Berarti ndak apa-apa. Nggak apa-apa, Mas, pokok sebelum dikasih kuis makan hijauan dulu, nanti dikasih itu nggak apa-apa kok. Oh, alah. Sego nggak mau masalah ya. Masalah sebenarnya. Pokoknya ada makanan lain sebelumnya. Sebelumnya ada makanan lain, terus keduanya nanti ngasihnya nggak usah banyak-banyak banget. Kuwi lho tip, geng. Jadi sego ya juga bisa, cuman kondisi dalam perut tidak kosong. Terus yo aja oke-oke, dinggo campuran ngono ae. Heeh, Mas. Engko peh iki engko enek konten wedhus mangan sego mok liwet nyel. Ndak mau wae ramban, Ojo, Mas. ya gak diwehi ampas. Engko bablas wedhuse engko. Sego, wedhus mangan sego. Regone 10 juta, anak sang jawara Bara Pekarsa milik Mas Alpin di wilayah Tulungagung juga. Induknya ini lurinya juga jelas, Mas. Babone iki. Babone iki kan padha, yo babone apik, Mas, iki. Aku delok babone. Babone iki, Mas, manak ping papat kok, Mas. Ning kene ae babone. Heeh. Iki manak ping 4. Wah, babone sakmene gedine wong. Manak Empat empat kali. kali jan ini. Wis kawin neh rong ki. Belum, Mas, belum kawin. Wah, Induknya ini, Mas. iki lho babone, geng. Kompleh-kompleh lho ndase. Biyen lek putuku yo larang loh, Mas. Iki? Iya, Mas. Babone zaman waktu kecilnya dulu belinya mahal loh ini dulu. 18 juta ini dulu. Iki Iya. babone iki apa iki? Ini dulu. Cemplene. Waktu cempe saya beli 18 juta. Oh alah. Lah, iki anake ngopo iki? Ini ketemune anu, Mas, Putu Momo sama Putu Buyut Ranu Wijayane Pak Agus ini ketemu. Berarti Dari ini ibunya. beli di tempat Rahma Farm. Iya, betul. Oh, di almarhum Pak Haji. Ya. Makanya kan punya genetik alur bulu lebat. Lebat. Oh, Makanya ini kan ya lebat. Oh, lah iki enak tunggale lanang apa gak? Tunggal iki wedok, Mas. Wis payu. Tunggal iki wedok tapi agak trouble, mending ndak dipublikasikan saja. Oh, tunggal iki loro wedok kabeh. Tapi sitoke rodok sloyo, Mas. Rodok Suloyo, iki, geng. Babone iki. Babone kuwi. Ini darahnya darah kental. Iki anak Momo ya. Putu. Putu Momo. Putu, Mas. Dulu beliaunya belinya di Rahma Farm. Fantastis, geng, dulu. Cuman di sini sudah beranak empat kali. Jadi agak ketuaan rusak. Tapi ya cek ampuh no lho posisine. Kaya ini suwe hati jian. Ya sehat, Mas, tapi bulunya sudah tidak terawat. Oh, ya mana ping 4 tok. Ora dike kontes toh? Ya enggak sekarang. Dulu pernah. Dulu pernah. Pernah, Tapi saya kan wis garek manak kan. Ya. Dulu pernah ya juga pernah dapat nomor, Mas. Ini ya. Ya. Dulu juga dikonteskan, sekarang fokus untuk breeding. Iya. 18 juta. Ini dulu. Ya, belinya dulu 18. Terus, Terus anaknya tak jual 10 ya larang. Lah iya, Gek, iki berarti sampean gawa nang ngene Bara Perkasa. Ya. Selama 5 bulan metu iki. Ya, metu tiga ekor, satune mati tinggal Wah. dua. Telu. Ya. Weh. Sing satune mati tinggal dua, Mas. Tinggal dua ini. Lanang apa wedok sing mati? Semua betina. Telu wedok kabeh. Telu wedok kabeh. 10 juta, geng. Iki lho. Cik Barang murah ini. iki karo babone ya. Oh iya, Mas. Babone 18 Biyen nek tuku juta. semene apa kurang gede? Beli induknya dulu lebih kecil dari ini. Wis cilik. Ya. Berarti cik ngempeng. Ya, sik ngempeng, Mas. Geng. Iya. Iki sok semakin besar, Mas, kambing ini Noto. semakin cantik, Mas. Mesti noto. Noto. Soalnya darahnya ngiwo nengen, geng, iki. Lah, model bokongnya kan ndak kena dihapusi to, Mas. Karo buntute. Wah, lho, geng. Wah, kaya ngene lho. Jan, Ada kuwi ada murah, Mas, iki setengah murah, sedekah iki. sedekah neh iki lho. Pendile loro ya. Pendile loro Dua, aja Mas. dicengki, Weng. Puting dua. Aku diseneni Mbah YouTube iki nggo aku. Tak ciwingne Oh, dulu. kaduane ya. Karo dok ngono. Wah, loro. Wah, apik-apik pentile, geng. Ini dua iki. Dua. Jerabang 10 juta. Wis mandiri. Mandiri. Buntut. Wah, ngamuk, ngamuk ora kae? Aman. Paling. Lho kae, apa dilebokne, Mas? Lebokne sik kae, Mas. Ngamuk Ya. ngetoke. Ih, jantan-jantannya yang untuk jasa kawin. Tas dintekne besaran kae kelong 5, garek 5. Nah, ini kita doakan bersama-sama, geng. Kamar-kamarnya segera terisi jerabang-jerabang kondang lagi. Karena yo bodone wong ngene iki lek pas usum besar panen garek milih ning kene, dalam situasi apapun kambing tetap pure sehat, nol dan juga bersih. Jadi pomo dituntun sawaya-waya, tinggi kajat, niat, iya tetep siap. Ora dadak dandan sik, no, gak sungu ya tertata semua. Racak, bulu, terawat lah intine. Jadi tidak hanya direh tenagane atau crute, tapi juga dirawat, terawat. Mendino ngawin awake kaya ngono kuwi lho, geng, jali. Aku duwe doro meteng kok, Mas. Endi? Tak dudoi. Oh, dudono yo. Engko dituku ya oleh ya. Sik, didudoi dirego apa pamer iki? Ya dituku ya oleh. Oke. Kadang kan enek tekok sing luwes sing nyeni lho. Lek pamer ning jero kandang ae, lek enek regone ayo ditokne. Tokne didol, Mas, iki rek. Di sini tidak ada harga japri, semua diutarakan langsung. Enek nominale lho, Mas. Wah, lho lho lho, kok duwe wedok model ngene? Lho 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 lho. Kuwi buntute mau kapakne kuwi? Iki tak sambung buntute. Umur pira iki? 15 bulan. 15 wis poel. Poel satu biji. Poel satu biji. Putu sitok sing cepot. Sudah kawin. Sudah satu bulanan kawine. Berarti kondisi siap untuk dibreedingkan berarti ini ya. Iki karek ngembrolne tok rezekine iki. Sudah kawin berapa bulan? Sekitar 40 hari. Oh, karo tengah sasi. Ya. Oke. Bentuknya seperti ini dari kasat jauh. Kita coba lihat dari depan. Sapan jarak rono. Oke. Wah, kupingnya ya ser janan. Ya se. Talupe mripat. Suwipit ini ya. Iya, Mas. Iki alur kandangnya genah ora iki? Oh, jelas, Mas. Apa iki anake? Anak apa iki? Iki lek nggak salah, Mas, ya. Ini anak mujo. Iki? Iya. Iki saya turut kene. Ya. Ini ceritane iki. Ah, wis pokoke turut ngendi-ngendi. Apa enek nang kene, Mas? Anak Pujo ada di sini. Ya. Ya. Wih, koyo ngono lho. Wah, mburi masak lah. Iki kapak nih buntut iki. Yuh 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 yuh. Duh, geng. Buntute. Iki kawin karo ndi? Karo kae, Mas, kribo kae, Mas. Karo kribo. Iya. Padha bulu lebate. Ya, sama-sama bulu lebat. Harapannya seperti apa? Harapannya pokok materinya nanti keluar jumbo bulu lebat, pola warna, pokok dilihat serasi aja, wes. Jadi wis warnanya gak muluk-muluk ya. Enggak, Mas, yang penting materi ini nanti keluar bulu lebat. Jumbo bulu lebat. Yo. Wes. Iki lho. Wedok ki sing lancur ngene iki jarang kok, Mas. Wis Sing tok. ngadeg ya akeh buntute, tapi sing ngene iki jarang. Sing bulune nglancur iki jarang. Ngene iki angel dikawin malahan. Nutupi ya wadonane. Lah anu arep dikawin dadak dirowosi isik. Dicukur ya. Ojo, Mas. Iki lek dicukur iki engko ora sida larang. Aduh, tapi kok sing kawin angel lho, geng lho. Kaya ngene. Wah, ngempiak, ngempiak, ngempiak. Jangan seperti kambing kontes Ya memang bodinya. kambing kontes. Oh, memang kambing kontes. Sebenarnya kambing Oh. kontes ini. Sekarang kelas B karo A wis arang ya. Ya, wis di breeding saja. Jadi setelah untuk kontes lek wis powel sekarang ini karena jarang ada kelasnya di B dan A, Ya, langsung tunjem. tunjem lah. Ben anake sing genten nerus Ah, nih. iki lho, Mas. Wah, lek ro body ngene iki ya demen. Harga berapa Pak nggak mau elek-elek ae lho. Iki regane ora usah larang, Mas, ya. Ah, Iki rego harga pas saja. Iki harga 25 no tak lepas, Mas. 25 juta dilepas. Kambing nyeni ini. Dikawin ribu 40 hari. 40 hari. Anak pujo. Ya. Ada garis keturunannya juga dia kambing kontes. Ada trofinya belum? Sementara kecilnya belum sempat bawa dulu, Mas. Belum sempat bawa. Ya, belum sempat dibawa karena repot aja. Oh, Nggak karena repot. begitu fokus. Heeh. Eman-eman jane geng koyo ngene. Jadi ya eman-eman, Mas, ya, biar ndak dibawa Body ya. kontes tes lho janane. Wah, kayak ngene lho kupinge wah lho. Karena kalau aura-aura kambing kontes itu kita melihat dari mungkin kejauhan aja sudah terlihat. Ya. Srat ngono iki. Wah, kambing kontes. Piye, Pak Jack, kambing kontes ki tengere? Ya perlu penglihatan yang cukup jeli. Tapi nek mungkin bagi Mas Chandra semisal mak sret nek seru ngo garek ngamati secara dekat dan meraba secara bersentuhan. Iya. Ya terlihat lek wedhus kontes ki ngarep mburi dibedil rata ngono lho, Geng. Ora ditonjolkan di salah satu kriterianya ya. Iya, Mas, harus rata semua. 25 juta. 25, Mas. Kringnya nomor berapa? 081 216 696 220. Ya kuwi, nomornya sudah diutarakan, harga juga sudah dibuka. Monggo. Ada lagi sing harga di bawah 10 ya enek lah, Mas. Endi? Podo. Endi? Enek 10 medun. Kene komplit pokoknya. Panggah lengkap 10 medun ya wis doro. Wis doro, Mas. Iki 25 Siap juta. kawin bisa. Kambing kaya ngene lho. Wah, nyer tenan. Kliwir kliwir klitir klitir. Sendiri. Iki sing 25. Duwene duit 10 dikeluarkan. Nah, jejer kene, Mas Andra. Jejerkan di sini. Gedine meh padha lho, iki wis beda, Geng. Wis beda. Dilihat cara kasat mata ya wis beda. Beda, Mas, bisa. Apalagi diraba, beda maneh. Lek ngomongne gedhi dhuwure, ijik gedhi iki. Ning kenapa disawang kok makclek sing kono? Karena regane kaceke setelone lho iki. Telone. Menurut Mas Chandra dibedakan apa dulu? Harga 10 juta sama 25. Kalau dari depan auranya, Mas, aura model kepala sama pelipis meripat beda, Mas. Terus dari Dilihat dari kepala aja sudah beda. Ya, auranya beda. Terus dari model belakangnya masih cek mantep iki. Sik mantep kuwi ya. Iki Ya, maksudnya. memang dengan harga memang beda jauh loh, Mas. Setelone. Telone. Iki yang 25. Ya. Nyuadem banget yo gak, tapi disawang kesane ki menjep, Medoki. Medoki. Sipit. Nah, yang 10 juta ya juga cantik. Ketika ini tadi belum dikeluarkan, ya iki cantik. Iki mek 8.000 iki. Lah 8 malah 8.000. 8.000 iki. Iki malah 8.000 lah, ngomong ndase luwih mentol. Tapi kalau di lomba enek lomba mripat tok ya kalah. Tapi mergo iki mung ditokne lho wong. Jargone lek iki engke lek membandingkan adoh masalahe bedone. Iki mek 8.000. Ya turunane wedhus gedhi. Itu sudah isi belum? Ini sudah kawin, Mas, satu bulanan. Satu bulanan. Karo ndi? Tapi jadi ndaknya kan belum tahu. Karo ndi Sudah iki? kawin. Ini saya kawinkan sama pejantan jerabang itu. Belakang Yang? itu. Oh, yang ini. Ya. Ini dikawin sama yang ini yang kita keluarkan tadi. Yang kawinnya 200 ya? Ya. Iki, dikawin harus jerabang iki. Ah. Ngawin doro iki. Usia berapa ini? 14 bulan. 14 bulan. Udah boleh berarti? Satu biji. Satu biji. Ya. Ngawin sekitar satu bulan. Satu bulanan. Satu bulan. Oke. Dengan harga 8 juta saja. 8 juta. Gede wedhuse. Soalnya wedhus gede. Nggen susune ulune ya dawa ya an. Kuwi. Tapi kok larang kuwi mari Lah apik kuwi lho, iya Mas. Kuwi lho ya. Disawang mripat gak ngapusi lho ya. Oh, ndak ngapusi. Oke. Buntute jane ya apik. Buntute ya dor, tapi yo bah oleh banding mari iki mengadewe contone kadoan Oh, kontone. ya, biar dikira ndak asal jual saja loh. Ya rondene lek mung jelasne kepenaken, lek mek gur ngene iki cara juri ngono diklat ngono kepenaken, ora enak cara sing milih kae yo. Milih iki kabeh. Ya. Rodok tipis lho jane iki. Lek mu ngekne contoh, tapi ini tadi tidak temanya tidak membandingkan, tapi kebetulan ini ada dua betina di usia yang hampir sama, warna yang hampir sama, regane kok beda aja. Lah, jadi yang membedakan harganya kan tetap barangnya tetap. Tetep barangnya. 8 juta ya? Ya, Di nomor kring berapa? 081 216 696 220, Mas. Pendile loro ya iki. Dua, Mas. Putingnya dua ini. Oke. Rodok galak lho bisa Rodok mari. galak. Elingku dua toh. Oh, loro. Wah, lah kok wis gedhe men wi Lho, pendile. Ketutup wulu koyo ngene lho. Tutup wulu kae. Iki ya anak Rejo Agung lho iki ya. Iki anak Rojo Agung. Iya, Mas. Anak Rejo Agung iki. Lho iki anake Rojo Agung keri-keri lek jelasne malahan. Iki anak Rojo Agung, anak Sang Jawara. Wedhus jumbo, tik juara. Ada anak betina di sini dikawinkan dengan jerabangnya Mas Chandra. Regane 8 juta. Parani ning kene dengan alamat Desa Sambirobyong, Mas. Desa Sambi, kecamatannya ngendi kene? Kecamatannya Sumber Gempol, tepatnya dekatnya jembatan Ujang Dua. Ujang 2. Oke, mau bel atau mau parani rene. Lebih asiknya datang langsung ke sini, amati barangnya, terus dibayar, digo balik utawa kon ngeterne. Ditinggali duit pokoknya. Enak-enak ora iki dagangane? Dagangane enek, Mas, tapi anu, ukur daging, Mas, yo. Ora apa-apa, entek nek pisan iki. Yo. Sik, iki tak lebokne sik. Heeh. Karek satu ekor kok ya. Karek satu ekor. Tinggal satu ekor. Iki, geng. Penak marai ora wong penghobi kambing ben ra kemlalat iki penak, geng. Modale duit tukunan kabeh wis meneng cep engko kemlalete nang engko lek wis isi kandange. Wis Ya. wis yakin niku. Oh, ta, Mas Andra? Iya, kayak sulapan, Mas. Ada dagangan spek daging. Spek daging. Lanang apa wedok ini? Betina. Oh, betina. Lah kok ayu ini spek daging loh. Iya, Mas, karena ini kambingnya lama enggak beranak. Oh, trouble. Trouble, Mas. Trouble di bagian anak ya. Iya. Suwi enggak mana, Mas. Iki tak dol kur daging ya wis, lek menawa ada yang membutuhkan. Lah iki apa wis tau manak borong? Pernah. Usia diperkirakan berapa tahun ini? Sekarang sekitar usianya 2 tahun setengah gitu. 2 tahun setengah. 2 tahun. Cara normalnya manak ping piro? Induk. Normalnya beranak dua kali. Tapi wis tau manak iya. Manak satu kali tok, bar kuwi urung gelem njaluk kawin. Wah, Bisa iki. Meneng nih, geng, lek disawang tenan. Mare lek babon rodok trouble manake ini iki disawang nyatu yo nyeneng nih. Pengen cari Bodine yo penak, iya ta? Dengan harga murah ya kuwi, Mas. Ndase lho, geng. Oh, kupinge yo penak, ombo. Rego piro iki? 4000, Mas wi. Hah? 4000 saja. 4 juta? Ya, Mas. Sakmene gedine iki? Ah, 4000 saja Oke lho. Nah, Tau mana lho, pendile gede ya. 4 juta, geng. Ih. Ih, 4 juta. Dodone yo enek ulune. Iki apa kerendah kene apa iki? Kerendah kene, Mas. Nang dhuwure apa iki? Nang dhuwure iki ketemune cucune Mbah Gimbal. Oh, Mbah Gimbal. Layak ulune koyo ngene iki, geng. Wedok lho koyo lanang. Jarang lho wedok Ya, babon harga, metu. Harga daging saja ini. Heeh, harga daging. Lek manak sing nuku ya alhamdulillah ya. Betul, Mas. Ngomong gak mana memang ngukur daging. Kadang pindah lokasi Iso. tiba-tiba beranak juga bisa. Wi rego iso digoyang apa gak wi? Yo goyang titik, Mas. Goyang titik ya, nomor HP langsung. 081 216 696 220, Mas. Oke. Iki lek kalau kambingnya ini sampai isi bunting, wah enggak boleh, Mas, ini 6 Nah, juta. 15 Asli nggak mesti. boleh. Iya. Oke. Gede loh, Mas. Sikilane kenceng kabeh. Set set. Jadi bisa berpotensi kambing ini cek urung kena diarani tuwek. Betul. Karena cek center kabeh. Masih center semua kambing. Oh, meripat-meripatane. Karena wedhus ki urung nganu ya angel-angel penak ya ngeteng iki ya. Yo angel-angel penak, Mas. Jadi makanya itu kalau kambingnya penak yang ngomong iso manak kok apik ki ya anake ya reganono pantes. Lah. Ya ngono to. Mari Karena ngetengne tok kuwi lho ya proses panjang lho ya. Ya ngetengne tok ku lho angel. Kadang kesenggol tok meteng. Lah betul, Mas. Kawikne ngantek kesel, ping 7, ping 8 lagi dadi. Nah, Oh, tenge kaya ngene murah iki 4000 saja bisa 4 juta. Asli sehat dalam kondisi fisiknya ya. Ya, sehat. Mek gur di sini lek trouble ya omongne trouble. Ya. Ini pernah beranak satu kali, setelah itu kan ndak beranak Jarak lagi. Berapa bulan atau tahun nih gak mana? Ya sekitar hampir 8 bulan. Bulan Tapi sasi ini ya, pernah Jon? sempat saya kawinkan ini. Sekitar satu bulan yang lalu. Wis kawin. Ya, satu bulan yang lalu kawin. Bar kuwi kawin neh rong? Setelah saya kawinkan, belum saya kawinkan lagi, tapi jadi Meneng. lainnya enggak tahu kita. Tapi meneng ya. Meneng ae anteng, Mas. Layak dideleh ning Corona tengah meteng pejantan. rezekine sing nuku. Lah kuwi. Mau meteng rezekine sing nuku. Kembali lagi kaya sing sampean aturne mang, pindah kandang bisa berpotensi meteng. Betul. Iki lek pomo enek sing nuku ya bejane sing nuku karena harganya titik dasar. Ya. 4 juta dengan spek dan kondisi seperti ini. Ayo dimasukkan. Durasi Mas, ya. sudah menuju 40 menit, ini panjang men iki mengke. Ah, Dan yang dijual sudah habis. Biji oke kayak sama cinta nih, Bang, ya. Kayak babon-babon tinggal rodok tuwek. induk breeding-breeding tok, Mas. Ya memang, geng, lek pengen Mas Chandra ndak kemlelet, tekno wedhuse dan semua sudah di harga yang dikeluarkan, semua sudah dinominalkan. Dirego kabeh pisan. Ora enek sing ora didol ning kene ya oleh dituku. Nah, Kabeh kuwi. Dijual. Kabeh dijual. Mas Chandra, kita akhiri ya. Siap, Mas. Ah, ada mungkin bahasa terakhir buat teman-teman. Ya tetap semangat beternak, bolo. Walaupun di gempuran era sekarang. Tapi kuncinya kalau kita merawat kambing dengan baik dan bagus, jangan bingung kalau yang beli siapa. Kalau barang bagus itu tetap banyak yang suka. Intinya lek barangnya apik tetep oke enak sing ngantri nuku ya. Ya, betul. Kuwi, geng. Sing saya alami ternyata barang yang bagus itu yang beli antri ternyata. Makanya terbukti di kandang saya itu ludes kambingnya. Ludes terbukti Ludesnya dengan kondisi seperti ini. Ya, ludesnya ini ludes dijual, dituku jadi duit. Ora ludes keterak lahar ya. Ora, Mas. Ludes Ludesnya ya iki panggah payu. Payu ngono lho. Iya. Dadi lek barang apik ki ndak bingung. Dan bojo besar kayak kelong limo seprene yo ora mlebu, berarti kan ya tidak mudah untuk melirik atau memantapkan hati memasukkan pejantan yang untuk buat Angel, Mas, maskot. Memantapkan hati untuk pejantan yang dipelihara kuwi. Milih angel. Lek golek wedhusnya penak ya. Ya. Lek golek jam 2 bengi, lek tuku ya sak waya. Tapi pas hati karena untuk pejantan itu ya Sangat sulit ngomongin untuk pas di hati yang kepengennya itu. Nah, kuwi, geng. Mari kan setiap farm itu kan punya kesenangan dan karakter kambing masing-masing, kan, Mas. Masing-masing. Dan di era sekarang itu kalau yang rame itu kambing itu kalau ndak satu postur besar, bulu kedua panjang, nih bulu kalau ndak lebat, driwul, wah nanti tenan, Mas. Ketinggalan. Ketinggalan, Mas. Jadi tinggal peternak sendiri itu yang Bisa-bisa pinter-pinter ya. Ya. Iya. Yo, geng, pesan-pesan Mas Chandra. Jadi di sini tetap menggodok bagaimana supaya hasil keturunannya layak dipasarkan di era tahun-tahun berikutnya. Ya. Wih. Kalau sudah punya postur besar kan ke depan pun atau nanti jangka panjang tetap banyak yang nyari, Mas. Diplayokne nyandi ae wani ya. Bisa, Mas. Dagingan tetap dengan keunggulan postur jumbo. Ya, kalau ngomongin di seni, kalau posturnya jumbo tetap ya, mampu. Tetap mampu bersaing gitu, Mas. Nah, lho, geng, dirungokne. Intinya postur tuh nomor satu sama bulu kalau di kandang sini. Warna terserah ya. Warna terserah. Makanya kalau ada yang berminat cari postur besar, bulu dribble, ya datang ke sini. Nah, pusatnya Jrabang Jumbo Tulungagung di Mas Chandra sudah kondang sejak zaman sebelum penjajahan Belanda datang. Ini dimasukkan, Mas, ya? Ya, kita akhiri, Mas Chandra, ya. Terima kasih Itu untuk kayaknya kontennya. Payu lho, iki, Nggo. Yus, Feelingku. jelas payu lek kuwi. Lah ya apa? Ah, kita masukkan. Payu piye iki, Nggo? Dan tema kali ini di konten ini dagangan Mas Chandra hasil breedingnya sudah di harga semua, ora enek sing ora dirego. Kabeh didol. Kabeh di harga tidak dijapri tapi diutarakan di sini. Oke, geng, kita akhiri dulu. Mas Chandra, terima kasih ya kontennya. Oke, Mas. Semoga Karo semakin wonge berkembang. setengah keringetan wisan. Nah, dan semoga tetap menginspirasi para peternak di seluruh Indonesia. Oke, geng, sebelum kita tutup video ini, tema kali ini yang di konten terakhir ini, di tiga konten di Mas Chandra, yaitu terakhirnya adalah dagangan hasil breedingnya Mas Chandra sendiri. Anak wedoke, lanangnya ora enek emang ya. Hei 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 hei. Lanangnya sudah jadi kabeh. Dan mohon maaf jika ada tutur kata yang kurang pas, layar video yang hanya seadanya, tapi tentunya dengan kekurangan keterbatasan ini kami berharap sedikit ada manfaatnya dari apa yang kita videokan, apa yang kita tayangkan melalui channel YouTube di Jack CMS, Facebook di Kandang Bakoh, IG juga Kandang Bakoh, di TikToknya juga Cek CMF 2 dan 3. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.